mangke prolog rumiyin nggih sedaya lah mangke sambung lebete endel ya mangke prolognya boten ngangge gunung kelir presentasi ibu batik Nirjuana ya Suwaliana bocah almarhum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mangke prolog menurut kula mawon ngecing kasmitane dalang. Ingkang wonten pundi punika sinebut ingkang wonten madyaning alas alas kang sinebut wonten ing sapinggiring kisik samudra ler ingkang winastan alas Siroban saking perang timur wilayah tlatah Tuban kang sinebut alas Siroban Waraka ngantos tumuju Lenparane kang sinebut alas Siroban tekan wilayah Demak kang sinebut alas Siroban Blagawangi ngantos dungkap mangilen parane ngantos dumugi wonten ing tlatah sing sapunika sinebut Semarang rumiyin alas Siroban Ronyan mangilen parane malih dumugi wonten ing tlatah Kendal kelawan Batang Kendal taksi mlebet tlatah Siroban Ronyan nek Batang dumugi wilayah Pekalongan punika ingkang sinebut alas sampai dumugi tlatah Pemalang punika ingkang sinebut alas Siroban Cikalsari yo alas Gambiran sinebut alas kangancik nilen parane sakilene lepen Plawangan utawi kali Plawangan punika ingkang sinebut tlatah alas Siroban Marteng Seta wiyare alas Siroban Marteng Seta mangilen parane dugi kali Cisanggarung Wetan kali Pocat Cinarito lagune Raden Kosim Yosunan Derajat putra dalem Sayyidina Ali Rahmatullah ingkang lagya hangumbara dinuta dening Rama gurunipun ingkang sinebut punika Mbah Panggung Mbah Panggung yo gedhe panggung ingkang lenggah wonten pertapan Gunung Lawet yo Ardi Lawet wilayah tlatah daerah mlebete perbatasan Pemalang Purbalingga teng mriku ingkang lenggah punika ingkang sinebut Sejambu Karang Sejambu Karang nom-nomanane arane Raden Munding Wangi putrane Sang Prabu Siliwangi nomor setunggal ingkang winastan Elang Surya Kencana Yarahya Niskala Wastu Kancana Yoyang Pamanah merasa nalika semanten kagungan putra ingkang sinebut Sejambu Karang Raden Munding Wangi berguru lawan Syekh Maulana Maghribi lah petilasanipun Syekh Siti Jenar dipun tapak dening Raden Munding Wangi. Syekh Siti Jenar punika putrane sinten? Syekh Siti Jenar ya Sang Ali ya Syekh Bisamurti putrane Syekh Sayyidina Maulana Datuk Soleh. Syekh Sayyidina Maulana Datuk Soleh putrane Ki Ageng Trusmi. Ki Ageng Trusmi ya anak Prabu Siliwangi kaping sepindah. Putrane yang Prabu Surya Kencana miyos saking bojo nomor 5 diceritakan yang Siliwangi bojone akeh nemen 117 yang Sunan Kalijogo sing konangan 7 tapi asline 117 para raja-raja Jawa kabeh ing tanah Jawa kuwi bojone 117 kuwi tertera dalam Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 117 kowe goleki sing artine ngono nyong artine bae
Gue tugasnya para kiai, para ustad ya menonton wayang konena jamone sirik haram. Wong wayang sing gawe ya para pujangga wali songo, wali ulama tur dalang. Wali songo kowe dalang kabeh lah kasing ora. Mung sing dadi dalang pamungkas Sahid Sunan Kalijaga gawe wujud barang anane wayang golek lawan wayang kulit sebagai pelengkap. Kemudian Dewan Wali Songo menciptakan tembang coklat karena pangkuran sino dan tenggulo dan lain sebagainya. Dewan Wali Songo sing juga sangat diceritakan Raden Kosim Yosef Sunan Derajat bubar berguru. Datang saya jambu karang dititisi sukmane Siti Jenar. Siti Jenar kowe ora dendamu bakal ngelingaken para wali men mlakune bener, terutama sing dipimpin karo Jin Kuning Raden Patah. Sabab Islam ing tanah Jawa wali ku kepangatane sing arane menungsane ya pada baik ana wali sing duweni sifat sirik, iri hati, dengki. Anggaran wong kepenak ya ora seneng karepe. Mulane yang Siti Jenar kowe ana sing penting nemen maringi yang Siti Jenar ya kowe diantaranya satu Sunan Kudus Raden Jafar Shadiq. Nomor kali Syekh Modang adine Sunan Kudus. Nomor telu Syekh Gajapura wis sing gampangane lurut celahe Siti Jenar kesalahan satitik digedhek-gedhekaken lan akhire Siti Jenar dipojokaken difitnah yen bisa dipateni. Sebab pun Siti Jenar kowe anggere ngucap nyata santrine Dewan Wali Songo Sunan Kudus tambah kurang. Mulane Siti Jenar dipateni kowe sejarahe kaya kowe kesepak. Kowe cerita angger kowe perjuangan Dewan Wali Songo gugure Siti Jenar. Lalu niki lakone Sunan Derajat bangun tanah Tegal. Ocap kacarita Sunan Derajat bubar peguru wonten ing pertapan Gunung Melawet ingkang tanahipun dodok wonten perbatasan sing sakmenika dadi daerah Pemalang lawan Purbalingga. Dinuntut supaya aja melu-melu cawe-cawe urusane ramah guru Siti Jenar. Sebab Siti Jenar bakal duwe tujuan ngangkat Sunan Derajat men bisa bangun tanah rawa. Tanah Tegal demikian kowe rawa, kowe gendere moni oh, gedine nyong kaya ora kaya rogeng kunyuk kok Wanaso. Gendere moni, kowe mikir moni gede Wanaso. Iya, dalane nete terus kan mburi. Santai bae. Sing karo Wanasana boy Wanaso. Iya, asai mana Mang? Iya. Kowe mikir gendere ora moni kowe umson di men kowe. Cek. Les mane. Diceritakan Sunan Derajat dinuntut dening keramat guru dinerekake kaki lurah Slentreng mlebet anak ing Alas Marteng Seta. Alas Marteng Seta punika mapan manggen yakwe goning Kali Plawangan sakulone Kali Plawangan nganti tekan ngilene Kali Cisanggarung Losari. Sinareng mlebu ning tengah-tengahing alas. Lakune hawane ora kepenak nalika semanten dinerekake kalawan kaki Slentreng ya kowe kapreng gul kali kang sinebut Kali Sidrabah diadang baya sinuwun gedene sak kebo mangkang.
saking guru kula amutusa sang Sri wong bahaya yang mau ini kayak kebokoek singarane baya butuh kaki sakeh rereane Bunda Dewi Sulastri ya Bunda Nyai Ratu Mendah Ningrum ya Bunda Nyai Haja Siti Khalifah ladala mamune kaya jalma menungsa pada berangkali kerapahnya kalipah menungsa mandek disik menungsa jadek berangkali kon Jadi zaman saya blok enerat dan sungai yang gayanya petilasannya suruh menggulung bang gitu mulanya sering ada setan macan loreng kuning Raden sing hati-hati dewe bangsanan Silumo wis sedulure Anggun hati-hati ya Mbak Kidul bena siluman madan ayu kowe jare orang pada jare nyong bewan kowe ya randa perawan kon Cina sekolah ya bener ya bunga temenan lah bunga temen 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 berarti 2 menit konarane sampai sini salsa hari bulan nyukrune kelasa arane salsa siapa sih? salsa to lendangin tangin ini ya kalau yang trading nemen ya Allah Gusti kalau ngedolan aja bungi-bungi sebab zaman saya akan luwak ada negara kan
Allah Gusti ini akan jadi ratu gitu. Lagi duduk dewekan ini dah neng pesisir bolongan nyawat ombak ke batu pohon aran desa pasar sama Sosok gila. oh saja bina ya wes mau lakuin no ya di sini no tenang karena ini ngetes oh melas ya kong baik bukan di sini dia butuh dia menunggu orang kenal bila mau maju segitu umat sing hati-hati tinggi wonten siluman Raden sapa kang dadi aranmu Raden tambut lawan jeneng ingsun putra sakampel denta jeneng Raden Posi Sriliramu wani melaku pada belakani pakali sigrapa kene wis ngerti tata carane lan undang-undangnya belakani kene aku ora mangerteni kabeh mau osike ingsun osike Gusti Allah kang ngurbani alam raya yuwananing pangeran kowe makhluk ning Gusti Allah dudu gampanganane sapa-sapa pada kelawan jeneng ingsun yen pancen kaya mangkono aku iso tugas saka Gusti Ratu Dewi Sulastri sapa bae sing nyabrang kowe dadi panganane bangsa Siluman Baya Putih sing manggonane kraton Kalibah kene sliramu teka ora dehek ora salam ora apa aku ora itep ora mbuh sliramu cari kepangkatane wong sing ilmune dhuwur nek kanggo prajanku kerajaan Baya Putih aku ora wedi marang menungso kang kaya mangkono yen pancen kaya mangkono sliramu bakal duwe sejapa lakon tak bandha lan tak padha kalawangsa tapi Siluman Baya Putih ana menungsa isih nom dasare getihe kaya buri balunge kemriak kaya kerupuk dagingnya bulen tadi panganmu kabeh ayo kepenak benak wis aja ngenteni mengko tak saiki Gusti enggal dirangsep sinatria aran jenengmu Kosim sambako marang Ibu Pratiwi tumungako marang Bapak Angkat Samudina iki tak tawangsa kelakon tak jeblakaken marang neraka jahanam Wantong angin Sarke salipun jok manungsa pada sisinya rai
ya Sunan Derajat nalika swanten hangito kang sinebut Kidung Keagunganing Jagat Raya. Gitu iku menap ing atine manungsa kang isep hawa angin lumebu metu Gusti kang sayekti nyiptananing manungsa lan kabeh makhluk tinerean dening pangeran den sabyantu dening kabeh para malaikat Allah dumadine ngalam dunya qalafalhu manjinging napas metuning nubus buk sinedhok ana ilmu Allah medal saka ing tubuh utawane cangkem sarka baya buntung rereane Bunda Dewi Sulastri bakal robot bun-bunane Raden Kosim melembara lumpuh nipuhaning Bontala. Jadi pateni Raden aku galuk urip. Ayo main aku gerung-gerung. Pak siapa sih? Yo ngarane Sarle. Apa bisa ngasih sini kayak ya Allah. Kayak duit sen-senan. Nggak peroleh. Kurang ajar kan agama-agama bedine nyong. Wong bayang bedine buntung goblok. Raden ngundang apa sarke bayang buntung. Aku gak lupa pura-pura lagi karo sampean. Konrereane sapa? Kula rereanane Bunda Kanjeng Dewi Sulastri. Ya Bunda Kanjeng Nyai Ayu Ratu Nendah Ningrum panguasa Kalipah ya kali si gerabah. Sing mapan manggonaning bumi pas tengah-tengah mriki ana alasipun Marting Seta. Aja sambat kaniaya yen ratu gustimu ora njaluk pangapura kelawan panjenengan ingsun Raden Kosim yaku Sunan Derajat
seliramu bakal tak tibani sahatan agung kekuasaane pangeran bakal sampurna mboten wantun wis manjing amarang kedung sajroning kerajaanmu maturakan dah lawan ratu gustimu balik waras tumuli waras mereka warasake bakal dilaporan marang Gusti Ayu Lenggah niku Seheranten ulungan sultan pengalam baik diceritakan Bunda Dewi Sulastri metu sajroning kedung Kalipah Yosi kali grapak kang sinebut kraton Dayak Mas weruh wong lanang tejane mencana bagus rupane sajrone ati kaya demen deleng kebagusane Sunan Derajat Raden Kosip ora ya ora mbuh jaluk dipet bojo wong nyipat biasane menungsa paman sing nyekeli aji bondan yang lirbaya jadi wong sing nyekeli ajian kebondan kuwi bisa rubah wujud dadi baya putih ciri-cirina wong sing nyekeli ilmu baya putih bagusa sapira ya wae busik ayu sapira ya wae busik tapi aja salah ilmu kiye butuh ilmu siluman betul tertera kitab tertua tanah Jawa sebelum ada peradaban Islam terdapat neng kitab Somala kitab Somala niku sing nyebuli Sang Prabu Aji Jayabaya Raja Kediri nanti peradaban anane kerajaan Mataram Hindu Muslim mlebu marang era Islam Demak Bintoro sampai Mataram Surakarta Surakarta Hadiningrat sampai Jogja ngantos sapriki dia aji kebondan anak wong wali songo biar sing nyekel aji Lirbaya sinten tak walai ya diarane ngaji sejarah bareng dalam tapi karo dongeng ngarane teteh nganggep wayang santri guyonan tok ora ngerti sejarah kok dong liwat nang tanah sing angkat ditampak ora weruh tuli klenger nek ngrungokna sejarah kedina ngarep liwat tempat sing angkat uluk salam paham lah Raden kula jaluk dipet bojo Raden angger ora gelem yang gonyong nyong nganggur turung tau ngambon wong wadon tuane sampeyan nek umur 60 tahun turung tau usluk-usluk dadi bujang terus tukang jenewan kawis usluk-usluk apa durung
Den ayo. Pripun paman? Jenengan rada apa perawan? Kula randa paman randa. Rada diem. Ora susah belajar yo. Ya Allah Gusti. Den rada den. Oh, rada cek ngomong lagu tingso. Uslu. Sing mau nak banyu lalo. Buri orang boleh. Kalau mau sih boleh nyampe turun kamu. Buri ya butuh ya. Ya motor nak bensinnya kalau sebelah yo. Benar Paden. Bayang tangannya jarak ya. Lah, kakak jangan ikut pripun Den. Wis jagong paman aja sing kakapi guyon. Gusti kula aturi pinarak ingkang langkung prayogi lungguh kang kepenak Gusti. Boten kula kepengin cecakatan kali panjenengan jangan mencorong mengayong men bagus temen kaya Mas Multianto. Kaya Mas Santo, dia Multianto. Aduh, yang belum tahu kayak banyak nanggung pulau Sibon dan ayo ora usah ini kayak langgarangan langgarangan gua apa sih ngerti nantung kayo ajak kayu ya yang boleh diamkan loh sing hati-hati paman sampean kok dirahat beja karo hati-hati. Alhamdulillah ya. Arane ya wong nyumelak kate minum dhisik minum sira dirun nyuwun halalan. Jangan kopi. Rokok. Bos. Jadi cara ngumpulin yai, cocoknya kayak mupluk yang jangan belayu. Saudara Muhammad. Ya ini lanjut loh. Bareng minum sih ya. Tapi kudu minum ciu loh ya. Kudu penyu putih, menyehatkan. Ya soalnya, nah, teman kakak Mas Enyong, Mas Dian Multianto, tahun ngarep naik haji. Iya, apa kalau duitnya korak-korak kayak saking kepenake dikubungoni nyumpang bangset temen ya. Sing arane nyumpang kowe nyuwun karo pangeran kerjane sing kendeng dadi menungsa antara uteke karo atine aja gelem diperkosa karo ati gedhe ngene ya. Kaya macam mana ngono. Iya, kon ati gedhe ngene ya. Ya, atine menungsa naloro. Ati gede sing sebelah tengen arane ya sing jaga malaikat Jibril sing sebelah kiwa ya kowe iki janji alias iblis gene-gene arane Baitul Muharram pintu gerbang sing menuju marang ati cilik sing gasanane Gusti Allah kang sinebut Baitullah Qalbun Mukmin yang sing sarengat ya ora paham kudune belajar Islam sing syariat dasar kok nembe goleti thariqate. Thariqat berasal kata dari bahasa thariqah, thariqat, thariqin, thariqun, turukun, turuk. Guyu menine saru maning. Kowe karena ora tau ngaji. Ki bahasa Quran dipresentaken cocote wong brebes karo cocote wong Tegal. Thariqah dipadakaken karo sarbo ae wong wadon. Yen kene sore budel. Barang sih kayak dompet tapi anak belerekane ngono namun lele kena go wadah. Iya gue kene ya kene ngene jerone ati
Iya angger utek toli mikire sing utek mene saluran sing ati gede mene maring Baitul Makmur alias kepala bahasa Arabe Baitul Izza temurun maring cangkem ya akeh goroe goro sing bener napa sirul asor tibane utek maring ati sajrone ati cilik sing ya kuwe nyelempet neng jantung di PP jantung orang katon hati cilik arane hati kecil gue sing jujur gue sing gak sanane Gusti Allah mulane wong tuaku pernah ngomong Gusti Allah atur sakalem burungan nih ngene iki tenggorokane menungsa karena menungsa ning ngono pangeran kowe dodoke ning Baitullah qalbun mukmin ning ati cilik lan Allah ora manggon ning tarik sangana awang-awang anak-anak Ustaz ngomong Tuhan yang di atas sana ya ora apa-apa wong paham Gusti Allah kowe bil khaifin ora kaya sapa-sapa ora manggon dhuwure langit sajrone bumi sajrone lautan ya sajrone kali ya mboten Allah itu ada di mana-mana mboten teng napa niku Sidratul Muntaha ya mega ketapete di mboten Allah menika boten sing madane Gusti Allah niki manggone teng sedaya makhluk ciptaane amin Allahumma ya robbal tukang dinding ngawe nyolak pada mana-mana peripunten ya selajengnya badhe diperkosa maupun dikawin angger boten dikawin yang gak nyomos kok gawa ngalor mari wandang buka maning barang wis mati iya wah wadon rame maning ku beleman rame maning ku arane jaman Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wis ana mulane ya tempat kaya kowe ya jadi tutup kowe bangsanan kok manggon ngalun kowe yang ono bae wis gedine ya ora mana-mana kono-kono ditutupi kabeh ya kaya semut ditutup lek pada mlebu desa sedangkan lebih neo ya karo Ustaz kawin siri sih oleh jaban oleh duit oleh sarbo aku bagi lebih sing gimana jadi sing gimana ya agar kene sing insyaallah tawadu ya mboten amin Allahumma ya wong napa wonge ora jadi sembarang wong langsung belem ya bleh wis ya suka wesene dhewek wis umum karo wesene dhewek bersih wesene dhewek agar wis umum ambune pesing wesene dhewek kan ambune wangi yo dikumbah sirami terus amin Allahumma mapinding iya wis Raden boten menapa Gusti Ayu pasti dengan sebut tadi kan kula punika Gusti Ayu kula nyebut ikut bojo kali jenengan dipun pundhut garwa Raden kula kepengin dados garwa jenengan status kula menika randa Raden kula manten istrinipun Raden Jabul Alang kula sausule keturunan Pandhawa saka kraton Jaba kula diwenjang ilmu ingkang sinebut ilmu kebondang terus kula mapan manggil wonten ing tanah Jawa Tengah wonten ing Laben Kalipah mriki Raden mekaten menawi mekaten kula nyuwun kudangan kula purun dados jaleripun panjenengan ananging panjenengan wujude wujud bangsa alus menawi mekaten Raden iki kawine kedah kawin batin kemawon sing penting panjenengan angger kepengin pinangi dhateng kula semedi kemawon mangke lolos sukma ing raga Raden oh dados kula tapak lolos sukma ninggal raga Gusti Ayu nuwun iki Raden Raden bakal kagungan penyuwunan punapa napa pengen sugih banda sugih bandu munggah pangkat derajat menawi nyuwun kados mekaten wonten tumbalipun kula boten badhe nyuwun sugih dunya sugih banda ananging ingkang kula suwun iki kula kepengin bangun tanah mriki Jawa Tengah ingkang taksir rawa-rawa ingkang sinebut tanah Morawan niki wilayahe mengiling parane sinar kula badhe nyabrang ketrajang kali amban kados niki sinten ingkang rubah wujud dadi baya gedene sakebo maka iki menika kula Raden
menawi wonten jalma manungsa sing kurang bener punika badhe kula mangsa dening kula. Tapi kula mboten semena-mena kula kareman mangsa manungsa mboten. Menika rerean kula niki menungsa lumrah Raden, tapi kula Sulastri. Kula turun saking keraton Cirebon taksih wayah putu Gusti Sari Hidayatullah Raden. Mekaten Gusti Ayu nuwun iki Raden. Menawi mekaten kula nyuwun sabiyantu wadyabala yaiku bangsa alus bangsa Sileman kene murugi tanah rawa-rawa sing enten mriki supaya dadi tanah pategalan. Menawi mekaten kula purun dados garwa panjenengan esuk lawan sore kula manut menapa bilibara panjenengan dalem. Wis Raden, kula nyawiji dhateng panjenengan menapa nyenten Gus kekajengan panjenengan kula sabiyantu badhe nguruk tanambel wonten ing Jawa Tengah mriki dados tanah pategalan. Tanah mriki kan sinebut tanah urawan alasi-alasi obat marting jagat bakal dadi dangatan saksena jagat saisine Raden. Menawi saged rampung pedamelan kados pundi Raden janjenipun panjenengan kula pundhut garwa panjenengan esuk lawan sore lan kula tuntasaken takjak gaji wonten ing Baitullah lakon jelek kajenganipun Raden Surandrajat dibantu dening Ibu Ratu Sulastri. Kata singkat cerita ya ceritane ya wongnya ekstra ya ora ngurangi cerita rampung kok jam 3 ora dipotong-potong ya katanya sampean bukan anak sing arep disit jadi ya ceritane kayak ngomol-ngolane jadi ya akan balik depok disit ya ora apa-apa ngomong karo nah amin Allahumma ya Rabbal Allahumma sholli ala sayyidina nah iya pada Islam pada tukaran anak kunut kene ora ya pada bae sing kunut ya apik sing ora ya ora apa-apa sing ora apik sing ora nglakoni tapi ngrasani ngomong saure diceritakan besok Bunda Dewi Sulastri dicak naik haji teng Baitullah bergelar Nyai Hajah Siti Khalifah. Pundi Gusti Ayu sampun angin kula ya biyantu panjenengan punika tanah kan sampun dipun uruk dados daratan sedaya punika badhe dipun wastani napa Raden kula badhe maring asta tanah Tegalan ya tanah Tegal sing maune tanah lawat dadi tanah Tegal Tegal Raden kados pundi Mas Ayu Ratu ini kula bapa panjenengan taksih basa kali kula panjenengan sampun nyebut kula Gusti Ratu kula dipun tundang Mas Ayu kemawon sebab kula sampun sadadi garwa panjenengan lan kula sampun dijak naik gaji gelar kula Hajah Nyai Siti Khalifah Raden Kang Mas Sumendrajat bumi saisine sesenono sinten ingkang badhe gendak sikono dateng tiang Tegal kelangkai kali Cikamiri wonten brakilen kali-kali grapa sing duwe pusaka kampung bakal rontok ora bisa gawe gendak sikono tanah Tegal
bakal nyabrang mangulon parane. Aku dikongkon bangun anane masjid wali sapi dhewe Kaligung. Aku tuduhno manggolane panggonan Kaligung Yayi garwaku Nyai Hajah Khalifah ya Nyai Nini Sulastri. Ini kan Mas, kula nyawiji Khalifah jenengan jelek nyawiji lawan ragane Sunan Derajat Gusti Ayu Sulastri. Ono poni Mas Ayu sampun kuatir kula nyawiji manunggal kelawan jasetan jenengan panjenengan mangke kula badhe kedaken kali si Agung ya Kaligung semanggon ning tengah-tengah alas marteng setan ya iku ana pas tengah-tengah tanah ngurawan ya tanah sing sak menika dadi tanah Tegal monggo kula derekaken kae wong sing kaya contoh aja ketinggalan Paman Slater, Paman Codot orang ajar wong bagus kaya kita mau ini kaya codot ayo wadukmu jebluk gak kaya ngene yuk orang payu yuk sing penting mau ngelanang ngono antum deh nek pingkring dure wong wedok ngono-ngono yuk mesti kowe meteng aja guyonan Paman boten Paman aja segak api guyon ayo pelakwa mangulon parane Paman goleti Kaligung mengkoti di mangsane aku bakal bangun alane masjid wali mangga den sing hati-hati den sakulone kali anak omah gubuk omahe pinggir kali ngadepi kali ngetan balane nenggar manuk perkutut putih yang ceritane manuk perkutut putih wong tenggarane lah kaya nyok udine yang bae ngono ya wong dalam cangkeme koro-koro pantes yang cocoknya kakak inyong dalam dirman terus ini kudu sing lopak cocoknya kudu sing ngambel dan di dalam perkutut putih di tenggar nyuara aduh cinta ingkang saged mitulungi kula kula niki perkutut putih sing saged tatal jalma kula dikurung kalih ingkang asma Gedheng Sulam pedamelane dados bajingan ngarongi dunyane tiyang Murawan mriki esuk lawan sore yen kula ditulungi besok tak bales budi tak tuduhaken sejatine ilmu sampurna ilmu
perkutute nyolan dari subur nang lemoni klenger bae. Iya. Perkutute sing ngendang nayong ya, ayo rene yang dengan, iso ngendengan. Den, ana manuk, Den. Manuk apa paman perkutut? Sing kreatif kok manuk perkutute moni apa remu ora duwe manuk to. Gue ngono kok jenenge golekne manuk perkutut to. Tuh, boleh to nek ana kena. Dolanan HP bae kan. Gue butuh manuk perkutut to goblok. Kowe manuk ayo mrene kaji. Burung jukut perkutute. Dek, anapa paman kemana kayak melasi teman di tenggar deh. Aku ngerti pamannya Sunan Derajat kagungan ayat Haji Sulaiman ya Dipa Sulaiman diwejang dening sinten diakui diwejang dening Syekh Wisamurti ya Siti Jenar yo sang Ali yo sang Abdul Jalil lamengko murid kinasiane Siti Jenar yaiku Sunan Kalijaga ya diwejang Haji Dipa Sulaiman. Angger Sunan Kalijaga ku ilmu Haji Dipa Sulaimane ayat Sulaimane sing untuk memahami bahasa angin, geni, kewan, bangsa alus, bangsa sing ora ngaton buat diwarisaken ing Jaka Tingkir. Ya Sultan Hadiwijaya Pajang yang panyabrang kali suwitok bitbayane jejer mana kena nggo mlaku sandhuwure. Wajian gue saniki wonten-wonten sing ana tanah Jawa nang arep laka. Mulane tanah Jawa kedodokan hakikat, syariat tetep ning Arab karena agama Islam kemurune ning tanah Arab. Karena menungsa sing paling jahat namanya wong Arab, turunan bangsa kafir Quraisy. Syariat goring Arab, torikot ning negara Irak, hakikatullah ning tanah Jawa. Mulane Jawa bahasa Arab dawaun. Artine fotokopine alam surga, alam kahyangan, ya alam kadewatan. Jarene wong Jawa muni surga we kahyangan, kahyangan. Jadi ini tak jelas layarane teteh temen aja nonton kurang kapal jentok dalam sirite sinde ning bokongnya gede. Orang anak pituture ya. Anak apa yang tak komplit anak orjene to ning bokan mek bokongnya sinde kudune laporan nyong dalange nyong ora uli aja ngomong nak sia. Ora kecuali nek pepe. Bisa ngono kayak gini, terembik matane perentangane bik-bik iki ngono. Raden pulau tadi swito kateng jenengan loh kon kampan swita karo aku dasare apa perkutut pula dikurung pun puluhan tahun Raden ulun nyuwun dilepasaken iki dongene ditenggar wong lak tenggarane dadi seblokanane kene ngono. Nah Sunan Derajat marani kurungan perkutut putih sing ing tenggaran diturunaken perkutut ditokaken sepakurungan dikon mabur lapak Raden terima kasih Raden suatu saat lo bantu kalian jenengan mabur anak sing gue perkutut ora terima angaren Ki Ageng Sulam rampok saktine gegeduke wong tanah Worawan sing dadi tanah Tegal.
tukune posane 40 dina 40 bulan pojoke gunung Cermek cukup diapuraken oleh bangsa posane dhewe kontak-kontak aku bocah ngampel dendam putra dalam Sayyidina Ali Rahmatullah Sunan ampel aku bocah saka Jawa Timur wela balah ora Jawa Timur ora Jawa Barat wis bu lirone perfotokan aku yen ora lirone karuanane cakamu kanggo pengewane panjer aning sak dhuwure jembatan kaliku aja lanang-lanang dheweke pisan aku ora butuh ya kowe luru mungsuh ayo saiki pada tanding karo aku tanding apa ora susah nganggo perang yen sliramu bisa nganggo klungsu cacah telu kepenakane klungsu ya nah wis ya wong lak kasih mondolo-ndolo ya kowe ya yang klungsu ngono nah ya dia lurusin kaya madan mentul-mentul ya elak pamane ya wis yang klungsu lah ya nah kita kaya madan kaya blakicot yang klungsu ya kayak klungsu sing kendang ya didawa biar panjenengan saged nandur klungsu sore esuk saged tukul witik gedhe sakebo mangkang wae briyut murakabi kanggo para kawulaning tanah Kurawan sing saiki dadi nama Tegal aku kang paringi jeneng tanah Tegalan yo Tegal aku pensiun dadi wali aku tak melu sampean nglakoni dadi bajingan dadi perampok langit kosong kalen yen aku bisa nandur toli sukses sampean melu dadi perampok ya yen aku bakal nandur klungsu sampean kedah mertobat aja dadi bajingan mlebet marang agama Islam kula boten badhe jenengan tak dadekake murid monggo sareng-sareng sinau dhateng agama Islam wah pancen kaya mangono tak tandure wektu sore iki mesti tanduranku beres ilmune sunggulane mengembar aku sing tanah karo pajajaran walaupun aku anak raja anak ratu nanging aku ora pengen dadi ratu aku dadi bajingan dadi malik ning tak bagekaken wong susah aku anak Prabu Siliwangi metu saka bojo sing nomor 5 aku duwe yaiku sedulur sing pembarep anake yang pamana rasa saka istri sing kaping gangsal utawane 5 mbarep yen kang sinebut kang masku sing arane Lantapa yo buyut mangun tapa nomor loro nesih Datuk Bahola diku sing dadi adipati Kerawan nomor 3 yaiku aku kangaran Elang Sulam yo Ki Ageng Sulam yo Gedeng Sulam bontote adikku yaiku Elang Hasta sing bangun masjid gaib neng tanah Kali Cisanggarung yaiku Losari sakloe dalan wetan kali mung aku sing mecalang neng tanah Kurawan sing sliramu jane wis gawe nama tanah Tegalan ya Tegal Delen ditunggoni kita durang pelungsune pukul sing ditandur aku apa ora yen aku pelungsune bosok aku sujud lawan sliramu tak mlebu agama Islam aku metu saka agama Sunda Kawitan Sunan Derajat sadakep sawuku juga
Raden Sulam Nyahelang Sulam deleng tangguran bungsu cacat telu diboker ning budrijine perala nganti telu mancing kaping pipapat lungsune bosok sing cacat telu wirangan Sulam melabruk jaluk mlebu agama Islam. Agar ngederan ikuti nama pendam dia jejak tangan depan ya kan. Apa-apa bilang gemono ya orang lepas. Neng waduk enak nanti. Kula nyuwun mlebet agama Islam, Raden kula bertobat kali panjenengan Raden. Aja bertobat duwi disit sampean burung kalah aku burung nandur lungsu. Iya gak laleh. Bukan sampean nandur dari bosok kaya yo pancal rai lah patene menena dekat-dekat. Ora merkat tok bulune, tak banjur pinggire kaliku. Menerana sisa. Ya Agung Sulam dilawan. Model apa? Sinar Sunan Derajat ya gue nyiapaken lungsu cacat lu biji loro orang biji maning kok ya dia belum sudah sing ojek ini belum sudah ruda sing endah iya lagi belum sudah anggur yang bunder metumpuk ya penyanyi orjennya ya sing lemu ya lemu tapi ayu bapuk gede metumpuk jadi rezekinya metutup kan dari dompet dan kerjanya kentengnya suki duta akeh. Amin Allahumma. Sunan Derajat maos ya wis sahadat agung peparinganipun ingkang rama. Sunan Ampel Gentayo Sayyidina Ali rahmatullah Sunan Ampel. Taksih wayah putu Syekh Maulana Malik Ibrahim Asmara Kondi nanging niki putrane Sunan Ampel metu sekal istri kedua. Jadi kalau Sunan Bonang Raden Maktu tunggal bapak beda wadah. Ya dalang yang kudu banyak nyai, kudu ngerti sejarah, kudu ngerti agama. Jadi dalang angelan dari orang. Wong dalangnya bisa kabeh, mau nggak dalang golongan wadah ya orang disuruh demo. Cuma banget dalang nasional ya. Dolan malang kondangan orang apa? Orang rembuk. Arane kondangan silaturahim, wong silaturahim badhe dipun paringi keberkahan. Amin Allahumma amin, panjang umure, amin. Dituhaken apes blaine lan diparekaken rezekine niku hukume wong gelem silaturahim, berwong wong jasem. Suwe kan pada nanggap wayang, nanggap orceng bae. Ora nanggap wayang karamene pur. Iya, tapi nyong ini gak kantung udah sampai bewang menjajak ya orang pada tangan itu wong makanya perek dari nabrak tadi Dewa Teblung Sulap hilang lebu sakroning bumi pedas bagi kaerokan muncul arane ya sing nebuk wit asap wit asap desa kebomakan cacah telu hebat nyong kalah
Ulo puisi mawon pun. Ulo jalan yang Gusti Allah. Gusti Tandang Maha Agung ulo jaluk ditumpuakan Gusti Allah sampean dan pundi. Gusti Allah sampean mengikuti gulu melebu agamanya sampean badhe mlebet agama Islam lho nggih gulu mlebu Islam mawon pun mlebu Islam berat dan ada apa sih si senang telembokan wah pun tenang telat man minum siuk wah pun tenang telat kulo sing ngejak dinar gara-gara dinar nginung ya kowe bir cakuyu sing nginungi Rasmati almarhum kemien tapi sakiki dinar pun dadi kiai teng Mejasem Timur Branglor dadi juru kuncine kuburan ya kowe jaga makame Kang Mas Senyong Mas Darjo Prayitno iya swarga langgeng bawa Mas Senyong Mas Darjo ya amin Allahumma. Iya kan tuh siapa yang suarga langgeng amin Allahumma. Dalam nyawane loro kadal karo walang tuh. Lah niki kula pripun badhe mlebu Islam. Kudune maca ya kowe anane syahadat tak ikrar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kene aku. Iblah presiden. Ya, nak warai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Suling bambu. Bismillah juga suling bambu. Oh, ini aku masih. Marai samawon. Sinaranya aku Wibowo kan masih yang Mulyanto kan masih dia konek proyek dari angkat datang dari lagu shooting a bambu shooting a bambu Semarai sapa aku sudah di properti iya waktu pasang fondasi nyongan cani nggak ada teksi tanah singit temen berame saya ini beli pada boyong dewek beli sana kan wong sampai wong ya wong bawa cetan wong dari sugih yang gak temen ya kalau lu gede temen ya kalau kayak kau ini di sini nyolong bangsa pun nyolong betok nyolong tapi nyolongnya kan kucing peleto cuman pemenu berwujud bis peleke halal putri karo tapi dan sedulur yang pada jadi karo si siapa tapi sih nggak sengaja kan ya umi ngapir Muhammad Limin Muhammad Kacibowo Muhammad Firman Firman almarhum dari Mandalang tutup apa saya Raymond sampai ngomong Bismillahirrahmanirrahim lima kata ini bidone bisa dimulai Bismillahirrahmanirrahim jembel temen sih orang bisa ya jadi keblak ini nama apa nih Bismillahirrahmanirrahim Raine kayak kunyuk bisa ngaji kira karena
nyong sering emek-emek sarboah betine bisa ngaji kiroah nyong temenane arane siroah sarboah wong edon mana mengir orang gelem ya orang apa-apa udah mlebu Islam mawon coba ikrar monggo sesarengan asyhadu an la ilaha illallah asyhadu la ilaha illallah wis ora pase ora apa-apa wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah wis mlebu Islam jenengan tak beat dening aku nanging sadurunge tak beat mlebu Islam tapa 40 dina 40 bengi nanging sore wit asem sing tak tandur jeneng ingsun kira-kira sliramu sanggup langgel kula dadi muhun jenengan piti liwat dunya wal akhirat tak penggoni kaya ngapa sliramu tapa sulang ana rungu ora dirungu ana rasa ora dirasa tapi nanti sapucuke ngirung grana musika sapucuke ngirung buk manjine napas mlebu irung Allah metu saka mulut Allah kontak atine diageng sulam ya elang sulam menep tembus bareng langit sapitu sampurna anggone tapa menjang diparingi gelar yo wisah ning kuraga yo takih buyut mintarake sampean wis tak wenehi gelar wali yo iku Syekh ning kuraga yo kaki buyut mintarake wah kula mandeg nerbuk mandeg wis dadi ulama ya jamatun aja Rembuk gak kena tapi gembus di jangan lode enak duri angger sing nak nyel aja ya instruksi aja gue larangan gue larangnya buah kuldi mong yai kan ya sing ngelokna ke bocah cilik-cilik ngadine diplesetaken ana buah kuldi monine gondem buah kuldi adalah barangnya wanita yang membuat lupa daratan mugane nyong karo sampean manggon ning alam bumi gara-gara baginda Adam. Ya, nyicipi buah kuldi, ya rasanya guyi. Lajeng kula kepipun sampean bakal tak potong rambute. Sineksen jagat saisine. Bekas potongan rambute panjenengan besok dadiya desa kang sinebut yaiku tanah Sirema, yo tanah Rema, wonten tanah kota Tegal. Lajeng wit asem sing jajar telusi kangge panjenengan. Besok rejaning zaman dadia desa-desa asem 3 sing mapan sakniki wonten tanah kota Tegal. Sing kangge lenggah kali kula anggone dikir ngelangut dawa anggone dedongan besok rejaning zaman dadia petilasan yaiku tanah makam dawa yo makam si agung yo makam dawa. Ya ekstra ya Pak, jelas enggak?
iya kuburannya neng lore pasar pagi kayak neng toko jamu ngalor dia anak tempat sampah nggih kowe ning iringane tempat sampah sawetannya anak ganti makame Ki Ageng Sulam putrane yang Prabu Siliwangi ning ora dikenal karo masak niku sing berjasa mengislamaken di tanah Santero Tegal karena Sunan Derajat niki kelakon bangun masjid wali kene pondok pesantren Ki Haji Muklas Tegal pun meletakkan batu pertama terus dheweke titip alih tugas kalian Elang Sulam nggih kalian Mbah minta ragen dheweke duwe pondok pesantren ing tanah Derajat Lamongan Jawa Timur paham jelas anggar pananggap berdirinya desa Mejasalam ya kudune lakone kali genteng kudune tumbale wedhus kendit ning ora lakadane tumbal wedhus kendit ya jago putih pecah dalu sing cokore putih cucuke putih matane putih tapi ya tengah-tengahane ireng-ireng ngeo anggar putih kabeh berarti apa ya picek matane ora weruh ya lakon sing bener-bener kena nggo tutunan sejarah ya makanya ulama Tegal diholi sing berjasa ngislamaken seantero Tegal ora diholi sing keprimen sing diholi Sunan Derajat tok ya Mbak Kosin ya Mbak Kosin ning Tegal tanah Tegal iki sadelan tok alih tugasnya meneh ya besok dua anak wadon siji sing ayu rupane sing arane Dewi Rantansari sing dibojo adine Adipati Mertoloyo sing arane Raden Suroloyo sing dadi lurah nang desa Kebugisan sadurunge dadi lurah dadi Adipati Brebes pertama Brebes berdiri tahun 1678 tanggal 16 Januari dan ini tobat suruh ora teteh karena nyong tidak bisa badal apa yang ngasih orang percaya dolan yang nyong tulisannya aksara Jawa tinta emas kumpul lah kasandangan yang huruf palwa sama bisa baca ya orang anak Jawa kana wetan data sawala kidul pada jayanya kulon maka batangan lor mulane tempat timnya pedoman wong Jawa digowo timur tengarep wong mati mesti siraen neng lor batangnya ndak sing itu cokore neng kidul amin Allahumma lah iya kiarane lembe disebut Kiai Dalang sing temenan iki sing arane wayang santri ya cek kayak iye aja guyonan bae nyoba pengen bahwa punya nyojen loro tapi bisa nggak boleh telu lima kalau guyonan bae ora kesel loh ya kayak kita ngeluarin duit gowong akeh nyoba lo penoroman orang masalah orang ngadil waduk takon mari sing duwe gawe jare pira sing konsisten sing duwe gawe kakane nyoba ya daripada dalang makat mas paham karena gulur pasaran mungkin dari dalang aja nolak direkani sapira-sapira kampanye anak regana rupa ini ngurus samanya orang mangkat kaliren no sing kaliren rombongane dalam Raden kula kados pundi pun sampean tetep dadi wali aning Tegal kula badhe wangsul dateng Lamongan teng tanah Derajat mati urip Islam teng tanah Tegal tengah sopan jenengan Kakang Mas kula nyuwun pamit Kang Mas Yai Kang Mas Guru Yai kula titip saking katebian nyuwun supados sakiat kula minta Raden ngislamaken saantero tanah Tegal bakal kelakon Gusti Allah Ta'ala ngijabahi